Kanthi ditodoleni sami koro. Yo syukur yen tekamu kanthi keselamatan iki. Yo dibladokake iki. Matur. Kowe iki cantrek anyar yo. Inggih. Jenengmu sapa? Lopun Lukito. Lukito. Nak yo krasan to ning desa kene. Inggih remen sanget. Pun kula menika namung lari dusun. Kowe paling terdamelan, pun paling njung remen sanget. Ayo. Najan kene iki ping ning desa. Ning kowe aku tuke apa wae? Ono najan ning desa. Ya. Perlu suwun sangat. Yo, diprayogan. Tak moyo iki. Kulo. Kowe kok teko ning kuburan kene. Apa kowe iki didhawuhi wong tuwa? Injih tinggal dengan saya kulo. Tekaku ning gumelem kene. Panci dibuntus kalian Romo tuh. Di utus karo Rama. Terus tenas pisan kulo bakal dengan datang gumelem. Besok sak pagi. Yen aku nemu kami gak. Tak aku. Tanda karo wong tuaku. Timbang murid. Timbang balik kok. Tuan kulo diutus kalian Romo. Kabupaten Gunung Kusumo. Ini kok kabupaten kita nomor 6 di Nandang. Kabupaten. Terus sepisan kadang kulo Sumarno Icabati Kabupaten kita. Sumarno Romosko Kabupaten dan kita. Salah pun mulai bagai tentang itu sudah mondok kalau itu sekarang itu apa itu rombongan ini oh betul ini kita harus bisa bisa mulia kaya ini kudu kagungan sekali sekali joyo isi kita perkara kuwi perkara sing apa wae susah mesti bisa upajarane sekarang lucu aku tidak wani perkutut lelangan aku sing dadi kesalahan aku perkutut perkutut kuwi tak ponen diwae mesti pokoknya tak gawe nek tulung itu gawe kuwi ora di nah itu tugasnya kulo. Perkawasipun menapa tak tutut kalian sekali dewasa itu. Menapa sambung apa itu? iki ono sabun ra iki mergo perkutut tak gawe apa wae mesti sabun bisa lho mulo ngene
boleh perkutut. Tutno terus monggo mandek ke ana ngendi. Ayo kono kuwi. Tubuhne sekar. Wijaya Puspa. Menalingaken tutut mangke mensokipun wonten kubuyaken. Iya, meja nang kok toke wae. Oh iya. Wah. Gone mandek nang kono kuwi. Ayo kono kuwi sekar wijaya. Munci kira. Kula kowe ojo wedi. Perkutute ning kandang. Ayo, malah pulang kowe terus ngetut perkutut kuwi yo. Ojo wanti-wanti bali nek durung madhep perkutute. Oh iya. Wis, ayo, melu aku. Kira. Ayo, kowe melu. Monggo.